Cidra ing janji. Kerajaan Mataram Hindu abad kaping 8 Masehi. Saksurute ingkang sinuwun Sri Maharaja Panunggalan kang jumeneng raja ing Mataram sinuwun Sri Maharaja Rakewarak. Gedhe lelabuhane Hirlambang jrone numpes rerusuh golongan ireng. Sinuwun Rakewarak nuhoni janjine kepareng paring bebungah wujud bondo arta marang Hirlambang. Uga diparingi putri Retna Dewi Kemuning, garwa selire Sang Prabu sing enom dhewe supaya dirabi Hirlambang. Eman dene putri sing diparingake iku nadyan rupa ora nguciwani nanging sakranduning badane nandhang lara budhuk ketambahan karo sawenehing lelara kulit liyane. Jejering kawula ora wani nolak peparinge Narendra. Banget rekoso ing ati dene kang diparingake iku nandhang cacat. Ateges nambahi beban marang pribadine Hirlambang. Bejo dene jroning atine Jejaka iku sumelip rasa mesakake marang sang putri. Mula nadyan kaya ngapa kahanane bebungah iku tetep digawa mulih menyang desa lan papan kelairane ing Karangwaru. Hirlambang gemati banget ngopeni Kemuning. Mengkono uga emboke, Mbok Randa Wandan. Wanita lugu kang sinurung dening rasa welas marang sing lagi nandhang lara. Mula Mbok Randa tuwa iku kanthi ikhlas ngopeni si anak mantu. Apa maneh Mbok Wandan rada ngerti bab jamu-jamu lan obat-obatan tradisional. Mula ora mokal yen maratuwa tansah ngudi amprih anak mantune enggal waras. Kakang Hirlambang, aku mesakake panjenengan lan Simbok dadi repot ngopeni awakku sing bubrah. Adik Kemuning, malah aku lan Simbok sing mesakake marang kowe. Jer kowe sing kulino urip ana kraton kang sarwa kecukupan, jebul saiki takjak urip ana padesan kaya ngene. Oh Kakang, yo ing papan iki aku bisa ngrasakake urip tentrem ing rangkulaning bojo kinasih. Ing papan sing tentrem iki tuwuh kembang-kembang katresnan sing subur. Kemuning, jenenge garwa iku sigaraning nyawa. Wis mestine kowe tak openi, tak gemateni lan tak tresnani. Duh Kakang, pranyata ing kene aku nemokake katresnan sing tulus, mulus lan suci. Ora kaya kang tak alami nalika aku ana kraton. Ing kraton, Kakang, nadyan jenenge garwa selir, nanging aku ora mrangguli katresnan sithik-sithika. Jejer garwa selir sing enom dhewe, aku mung kanggo piranti lan srana mungkaring nepsune ingkang sinuwun. Yo awit Srinata tansah katrem ana kamarku, mula ndadekake ewa tumrap garwa selir liyane. Mengkono uga tumrap Kanjeng Praneswari. Wong-wong iku padha mbudidaya nandukake Karti. Sampeka amprih awakku dadi rusak. Pamrihe amprih ora jinamah dening Srinata. Wekasan awakku rusak kaya sing panjenengan pirsani. Mula wis dadi anteping atiku, ya mung Kakang Hirlambang sing tak ladeni lan tak bekteni sak jeke uripku.
Saka tlatene Hirlambang lan emboke ngopeni kemuning, lelarane tilas selir iku saya suwe sangsaya mari. Wekasan mari babar pisan. Merga khasiate jamu-jamu tradisional iku, wekasan saranduning badane Retno Dewi Kemuning iya Nyai Hirlambang saiki mari babar pisan. Ora ana tilas-tilasing lelara, malah kepara kuning seger sumringah demenakake. Katon sumunar citrane, gumebyar wadanane, ora mokal dek durung nandang lara kulit biyen sinuwun rakewarak gandrung-gandrung setengah mati. Nganti ngentek-entekake wektu ana kamare Kemuning. Malah saiki ayune ngungkuli dek jaman isih kenya, sarta ngluwihi dek jaman dipundhut selir anyar-anyaran dening ingkang sinuwun. Nalika sinuwun rakewarak kepareng cangkrama mertinjo tlatah wilayah, uga kepareng mampir tedhak ana desa Karangwaru. Kersane kanthi ikhlas tilik Hirlambang sing wis nate labuh labet marang keamananing negara Mataram. Nanging sepira kagete ingkang sinuwun nalika pirsa kahanane Nyai Hirlambang iya Dewi Retno Kemuning. Tilas garwa selir iku saiki kahanane ngedapi-dapi. Geseh banget yen tinanding karo nalika digawa Hirlambang saka Kraton Poh Pitu nalika semana. Saiki katon ayu sumringah blengah-blengah, polatane padhang sumeh, pawakane ngresepake, sak solahe milangoni. Sinuwun rakewarak dadi kumat gandrunge. Kelingan duk wanita iku lelati jroning kamar keputren. Wah, Hirlambang, wonten dawuh nang dalem sinuwun. Mestine sira ngerti yen ingsun iku narendra kang duwe panguwasa tanpa wates. Kabeh saisine negara Mataram iki kudu saguh yen tak kersakake. Sapa nduwa marang kersaning sun, ateges dadi mungsuhe negara. Gandeng kabeh iki kagunganku, ingsun wenang mundhut sawanci-wanci. Mula aja kaget, sisihanmu Retno Kemuning tak pundhut bali menyang kraton. Ingsun kersakake saiki uga. Lho, sinuwun, menawi ngaten paduka cidra ing janji. Paduka mentala ndilat wacana ingkang sampun kawijil. Kemuning sampun paduka paringaken dhateng kula kanthi ikhlas minangka bebingah tumrap rekaos kula nglawan para grombolan cemeng ingkang sami damel kaco ing negari Mataram. Punapa dene sakmangkih panjenenganipun dipun wangsul, kula mboten angsal badhe tetep kula gondeli. Hirlambang tukul kekendalane awit rumangsa mapan bener kathik sunurung wajib lumawan tumindak ora adil. Karo meneh Kakang, aku emoh kok pasrahake bali marang ingkang sinuwun. Becik aku mati timbang pisah karo Kakang Hirlambang. Tembunge Retno Dewi Kemuning. Duwer ingkang sinuwun gebrak meja nandukake deduka. Wadana ngatirah kaya worawari bam, waja kerot, netra murup anawung bendu, bengok sora wuwuse Srinata. Setan alas kowe Hirlambang lan Kemuning, wis padha edan kabeh ya kowe. Rumangsamu kowe iku padha ngadepi sapa?
keparat. "Prajurit, rangketen si Kemuning. Age lebokno kreta, arep tak gawa menyang kraton." Nembe wae para prajurit penderek wiwit jumangkah arep ngrangket Retna Kemuning, kedadak nampa serangane Herlambang. Sidane pendekar tilas murid paguron sapu jagat iku dikroyok prajurit sak pirang-pirang. Ewadene ora gampang ngalahake pendekar siji iki. Katitik mung mbutuhake wektu sawetara gebrakan para prajurit wis padha lumpuh, kalebu uga para manggala yuda lan prawira tamtama. Sing mengkono kaya ngobarake muringe ingkang sinuwun. Srinata rumangsa isin yen nganti gagal anggone niat ngrebut bali Retna Kemuning. Ewadene Herlambang tetep mberung wajib nggondheli hake. Raja lan kawula iku padha tarung adu kasudiran. Jejere raja sing cukup pengalaman mula ora kena sinangga enteng. Nanging Herlambang uga ora ngilang-ngilangake anggone wis duwe sesebutan pendekar desa Karangwaru. Kathik tilas siswa paguron sapu jagat sing jenenge cukup moncer ana saindenge negara Mataram, sarta dieringi dening para begundal golongan ireng kanthi jeneng apa wae. Tarunge paraga loro iku keliwat dedreg-udreg arebut mimpang. Lelorone katon bobot timbang padha prigele, padha cukat rengginase lan padha dene kuat mapase. Saking jengkel ora enggal bisa ngrubuhake lawan, mula Sri Maharaja Rakewarak nuli ngetokake keris pusaka Kyai Lukula. Herlambang gegaman keris Kyai Gumarang. Lelorone nyerang bareng lan uga bareng mati sampyuh. Weruh matine Herlambang, Retna Kemuning nuli suduk jiwa bela mati. Nalika Pangeran Adipati Anom Garung kaaturan rawuh menyang desa Karangwaru, sang pangeran gedhek-gedhek uninga Keng Rama seda sampyuh mung perkara wanita. Cutha.